apik niku iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik sudah biasa. Ngapiki wong elek niki sing angel. Karena mayoritas prinsip kita, prinsip jenengan, prinsip kula rata-rata niku ngeten. Ya nek awakmu apik karo aku ya tak apiki balik. Nek awakmu elek karo aku ya tak eleki balik. Ayo nggih napa mboten? Padahal ciri-cirine wong apik niku iso ngapiki wong elek. Ciri-cirine wong sing apik ngapiki wong kang werna-werni, kang werna-werni. Ana wong apik ya diapiki, ana wong elek ya di diapiki. Ana wong elek ya tetep diapiki. Tabalen diapiki, ayo tabalani mana ya? Ngapiki uang kang warna-warni, kang warna-warni. Ono uang api, yo diapiki. Ono uang elek, yo di yeah. Salawatan, sholatullah, salamullah ala Toha la Rasulillah. Sholatullah, salamullah kadang kan ada wong iku salah tapi gak gelem ngakoni. Dadi gak gelem ngakoni kesalahane dhewe, tapi nek dikono goleki kesalahane wong pinter. Nek delok kesalahane wong ngono masyaallah koyo detektif. Pinter luar biasa golek kesalahane wong tapi gak iso delok kesalahane. Pinter delok kurange wong tapi gak iso delok kurange. Cepi, Stoyo, jenengan sing ketinggal kula. Angkat tangan. Kabeh. Kabeh belakang. Belakang. Yuk, angkat tangan kono-kono, kono ketok aku ngene-ngene angkat tangan kabeh. Kono angkat tangan kabeh. Ayo diambu keleke dhewe-dhewe. Keh Cepi, mambu napa? Wani mergo keleke. Nek jare wong Jawa sak kecut-kecute kelek tek kelek dhewe yo enak ae. Wayahe wong kedung turi, wayahe wong kerik. Wayahe wong kerik. Salah terus. Sabar. Sabar.